Iki suasanane pari ning kene wis mulai metu wohe lur. Ijo royo-royo. Lan gunung sing ning mburine sawah kuwi iku gunung sing diceritakne para sejarawan apa jenenge ditemokne tengkorak wajak Kensis ngono lho. Sugeng siang lur. Sugeng kembali malih kalih kula Pak Rokim neng channel Rokim Vlog. Iki ketepaan aku pas istirahat kerja mergo kesel montoran iki mau. Leren ning cedeke Desa Ngibak kene iki yo. Dukuh Ngibak, desa niki Sawo lur, kecamatan kene iki sik masuk campur darat Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Iki suasanane pari ning kene wis mulai metu wohe lur. Ijo royo-royo. Lan gunung sing ning mburine sawah kuwi iku gunung sing diceritakne para sejarawan apa jenenge ditemokne tengkorak wajak Kensis ngono lho ceritane lho. Lek ora kleru. Suasana ning kene ngono kuwi. Iki persawahane dikupengi omah lur. Lah ning dhuwur gunung kae urung enek tandurane, soalnya tandure jagung udane urung rata, dadine urung kukul. Sing ketok kae Sawo lho, desa Sawo. Kalau kae desa Sawo. Iki dalan lek dulur-dulur arepe ning tanggung gunung iso liwat kene iki, gawang iki rumpono kae. Nah, dadi suasanane ngono kuwi lur. Sayange gununge wis gundul kabeh. 20 tahun kepungkur kuwi gunung kuwi sik alas lur. Jatine sik dhuwur. Sedonge saiki wis putak mergo polahe anak manusia. Anak manusia. Wong-wong ki lho sing butuh nyambut gawe dadine yo marmer, watune marmer dijikuki, marmone terus lemah ya ditanduri jagung. Dadine ngono kae lho. Lek ning sebelah tengenku ki parine tas tandur lho. Tapi lomboke ajeke kok anu. Ajeke wae kok akeh. Wit tapi wae akeh lho. Kayak nyambel cukup lah. Nah, iki sing sebelah apa jenenge? Tengenku ki ngono kae lur. Parine tas tandur. Kene lah. Ngono kae lur. HP-ne tak bermusik nih lur. Dadi ki ning pojokan desa kene iki sing sebelah kiwa iki parine tas tandur. Sebelah tengenku iki wis mulai jebol lho.
Kayak wong nggo motor kambine kuning-kuning kaya len. Dalane rame lho, lek ruwono kan ning Gamping. Kene usahane iki batu marmer kabeh. Jadi bos-bos batu marmer lho. Lek rono kan ning Popoh. Ning Popoh ning pantai lah pokoknya. Rupame nih kene lho. Rupame nih kene lho. Kalau rada maju. Kayak suasana kan Gedangan kalau. Gedangan ki ya sik wilayah anu masuk campur. Kan sing enek pusake Gunung Tanggul, kan ning Boireng. Boirenge kecamatan Besuki lho. Kayak enek gununge kae metu geluke kae. Lek usum ngene iki ya anu apa jenenge? Banyune mili. Resik ngono lho ning kono kae. Lek sing sisih kiwa ki tas tandur parine lho. Iki. Tas tandur ki apa jenenge? Lomboke ya mek rong wit kabeh. Ki sandene kacang jangan. Jadi sing enek telung gunung to kae lho, sing sisih kidul dhewe kuwi Gunung Tanggul, sing kae iki Gunung Sepikul. Jadi sing sisih tengen kae iki Gunung Sepikul jenenge. Gunung Kembar. Kae wis masuk Watu Limo Prigi koyoke kae lho. Bumi iki munyer. Suasanane nang desa Ngibak Dukuh Ngibak. Desane iki Sawu lho, kecamatane kene iki ya melu campur darat mestine lho. Suasanane ngene iki. Pojok desa gitu. Pojok desa pokok iki lho. Rame iki wong montoran arepe ning Popoh lah. Iki kok wong nggawa kandang pitik. Rame lho karo ndelok kendaraan karo ndelok sawah. Dadine videone tak depne ning separuh sawah, separuh dalan aspal ngene iki. Iki Mulya Jaya iki opo iki? Kok baliho lho. Ya peneng Popoh. Arep ning Popoh iki lho. Di bocah-bocah sing maju ning ngarepe arep ning campur. Rame motor iki mau. Ya wis cukup sakmene lur. Anggonku nggawe video dina iki. Sing delok videoku tak dongakne muga-muga dimurahne rezekine lan dipanjangne umure. Saka aku Pak Rokim. Nang channel Rokim Vlog. Nuwun. Cah-cah kae.